Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeneng kula Sigit Terus Biantoro. Teko 9 do. Kula ajenge bacaan pawarta. Pemandangan sing ora biasa, semburat warna kuning kemasan katon ana ing balik bukit tumpang pitu lan kerekam dening akun TikTok Green Island Banyuwangi ing dina Senin 27 April 2026. Momon kowe dipojok saka dhuwur prau wisatawan sing lagi pelesiran ing kawasan Green Island Kecamatan Sanggaran Banyuwangi. Ing video sing sumebar katon semburat kaya asap kanthi warna kuning keemasan metu saka balik perbukitan. Pemandangan kuwi katon kontras karo latar segara lan langit ing saku bengi. Mula narik kawigaten wisatawan sing ana ing lokasi. Bab iki uga dadi omongan ing media sosial. Sawise videone sumebar amba diketahui kawasan Tumpang Pitu iku wilayah sing dikenal ana aktivitas tambang emas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.